mah rahino semupang iwang aruno kati netraning anggo rahapo. Nonton inggih keparang kula ngatur sang begawan estunipun menika pusakanipun Narpati Basukarna. Wilah saking atase pusakaning Narpati Ngawangga teka ana ing tanganmu, kepriye munggah larah-larahe? Inggih, nalika kula jejaki wonten ing alas Duryapura, piyambakipun kepingin sanget sowan wonten ngersa paduka sang begawan, namung kula pambengi temah andadosaken bondo yudo Narpati ing Ngawangga lajeng kesesar nglepasaken sanjata pamungkas inggih Kyai Kunto Wijayadanu. Dipun lepasaken malesat kula saut ing gegono. Astining manah kula boten tarimah jalaran Narpati Basukarna sampun ngasoraken asma paduka minangka jejering pendhita ing pertapan Kutha Runggu kaping kalipun. Manawi ngemuti lelakon ingkang sampun kawuri kedahipun pusaka Kyai Kunto Wijayadanu ingkang gadhahi Raden Janaka, inggih labet nista patrapipun Narpati Basukarna, lajeng begal bejaning asanes sang begawan. Jagat wasesaning Bathara. Anoman, Anoman. Yo, ora dadi apa. Mong ini, sak nyatane senadyan pakartimu mau mbok anggap kuwi bener, nanging durung tinamtu yen kuwi bener. Kawruhono, sira iku anggonmu nderek Purwitana ngarsaning Hyang Suman wiwit duk rikala jaman Prabu Rama. Saka kuncung nganti gegelung mongko Bathara Wisnu wis manitis mangambal-ambal kepara jeneng sira pribadi kang pinardawa umurmu nganti dina samengku. Jare kowe bakal golek kasampurnaning urip pemanising pati, nanging kok gene yo kowe isih gembol angindit rasa srik marang aliyan. Ta upamane Narpati Basukarna mau kleru tumrap jeneng sira, awit wis mbekal marang kabejane liyan, dudu kowe sing wenang ajar. Ing mengkune madyaning perang agung ing antaraning Pandhawa lan Kurawa,
Sanjata Kuntawijaya Danu iki bakal dadi piandeling Basukarno. Lah yen samengko ora ana astaning Narpati Ngawangga, apa baya Bratayuda iki bakal wurung. Waduh. Mula Kang Soko kuwi anuman. Becik sira dina iki enggal bali luweh dhisik ana ing pertapan Kendhali Sada anuman. Lono ninggih sendika mangesaken dawuh Pak Pegawan. Nyadhum duka ingkang kathah. Kepareng kula nyuwun pamit nyuwun sampun pangestu. Sengguh Bathara ing cakra kembang kang tumurun ing Madyapada anjok ing pertapan Kutha Runggu tinemune sinatriya panengahing Pandhawa kang prapta ing pertapanku. Duh Raden Kalilano, aku asung pambagya baya winantu ing suka basuke sak praptamu Raden. Duh Sang Maha Yogi, ngaturaken aking panuwun awit saking pangestu paduka Raharejo sowan kula. Kalilano Arjuna ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk wonten ngersa paduka penembahan. Yo ndak tampa gawe senenging atiku. Sawise mangkono lungguh kang prayoga diage aku miterang. Jeneng sira prapta ing Kutha Runggu iki mengkuwi gati kang kepriye Raden? Duh Sang Penembahan, waleh-waleh menapa karana saking oneng ing Wardaya amargi nggagapi kahanan ingkang sampun dumados dene kathah bebendu jagat ingkang tumempu ing bumi. Krenteking manah kula kepengin sanget rehning kula menika jejer satriya kepengin memayu hayuning bawono, nanging kados pundi maraganipun jer kula menika tasih cubluk ing seserpan. Menawi tetelo kabar ingkang sumebar bilih paduka menika kagungan Wahyu Magdarama, Kalilano Arjuna badhe anggadhuh Wahyu Magdarama nembahan. Om Awignamastu Namasiddham Sekaring Bawono. Yo Raden, kanthi suka gembiraning ati aku nampani anggonmu Purwito. Dasare jeneng sira iku satriya kinasih ing dewa bakal dadi putra siswaku. Amung luwih dhisik minangka tandha tresna. Maragage sira bakal ndak paringi bebungah awujud sanjata dibya kang ampuh magila-gila. Tumuli iki tampan ana Raden. Yaning taloko katilangit nambang tapas wulan upamandeko. Pusaka Agung, Pusaka Kadewatan, Kunto Wijaya Danu Penembahan. Oh.
Bela, jagat tanpa timbang, jagat tanpa timbang Raden. Sayektine amung jeneng sira manik ing bumi mustikaning jagat. Bisa kanggo tepa palupi patuladan tumraping para satriya dene jeneng sira ngerti marang bebener tegese. Pinaringan kanugrahan ngerti yen to kuwi dudu hak lan wewenange sira keduga nampik mongko. Akeh-akeh jaman iki aja meneh kok diparingi. Yen perlu padha rebut ducung salang tunjang anggone padha ngirup bondo donya kang senadyan kuwi dudu hake. Yo yo. Mula kang saka kuwi morage weningna ciptamu aku daya-daya bakal medharake kanugrahaning dewa awujud wahyu pepakem makutharama Raden. Nun inggih namung sendika ngestoaken dhawuh paduka duh Sang Mahayogi. Sumurupa sayektine wahyu pepakem makutharama mau amung wujud wewangsun kang sinebut Hasta Brata. Hasta wilangan wolu Brata laku laku wulung perkara kang bisa dadi dedamar anulat marang lekasing alam saisine utamane siji hambeking surya srengenge. Lekasing srengenge kuwi murup mawa daya panas amadangi jagat ndayani marang panguripan. Mula tegese nalindra kudu bisa maranata aweh daya nyurung kekuatan lan krekat greget makarya labuh bangsa lan negara kanthi lila lair tusing batine. Hambekang kaping pindho anulat marang lekasing candra utawa bulan. Bulan iku kawujutane endah laneng semake aweh pepadhang ing sajroning pepeteng tegese wong kang dadi pangarsaning kawula parikudu bisa paring pepadhang marang kawulane kang awujud pengayoman lan bisa suka pambiyantu marang sesamaning wit. Hasta Brata kang kaping telu anulat marang lekasing Kartika utawa Lintang sunare kang gumerlap akarya endah dadi pepasren ing akasa madyaning ratri lan bisa dadi pandum tumraping pawongan kang kelangan kiblat. Mula pandeganing kawula pari kudu bisa dadi tepa palupi patuladan tumraping para kawulane lan uga bisa dadi tok sumber minangka pitutuh kang padha amitampuh. Nun inggih sangat dipenembahan Surya Candra miwah Kartika sampun kawedhar. Sabanjure anulat marang lekasing Bima utawa mendung. Mendung iku watake gegirisi lan merbawani. Lamun wis tumurun dadi udan bakal aweh panguripan marang sagung kang tumuwuh. Nalindra
kudu bisa paring panguripan marang kawulane Nalendra kudu darbe wibowo nanging uga kudu piguna marang sesama samane murid. Nuwun inggih panembah. Hambekang kaping kanca ya kaping 5 nulat marang ambeking hak ni utawa geni. Geni kuatake jejeg lan bisa ngubar ing samubarang. Ratu kang nulat marang hambeking geni pari kudu jejeg ukuh lan adil anggone matrapake hukum lan adil mau ora mawas marang cendhek dhuwuring derajat pangkat kang sarta simat awit ing pangarepaning hukum manungsa iku padha lan bener kuwi ora mangro tinggal. Nuwun sewu sang adi panembahan. Raden apa kalilan Arjuna badhe miterang menapa to sababipun satunggaling satriya utawi ratu kedah nindakaken hukum ing adil. Jernyatanipun menapa wonten paedahipun saben-saben wonten tiyang durjana ingkang nandhang kalepatan tansah boten purun dipun hukum pados sewu cara sewu marga kados pundi marganipun kedah kuwal saking pahukuman menapa menika boten ateges tanpa kula panembahan. Raden, yen Nalendra ora jejeg yen ratu ora dadak satriya ora bisa matrapi pidana ateges bakal nglunturake kawibawane wibawaning ratu mau bakal keprorot satemah ora nuwuhake rasa adil tumraping para kawula. Ratu kuwi kudu waspada lan ora kena ringa-ringa kaya sipating geni kang ora pilih kasih kabeh kudu dibesmi geseng dan diamu.